yang witi Anjir semasa pun kebareng hangayai karya konco-konco bapak engko sepisan saking konco-konco ya kaca prusa. Kabeh tinggal manutya bapak engko sepisan saking putri Candramaya. Ugi boten kathah marang kathah kunjuk pamanggugati Bapak Sutikno adalah Ibu Mas Santi Kotrah kula wangsa nderek bingah awit ugi sampun sasi nampurna kalaksanan ngitanaken tapi ngisamaken Kang Putra Kang Sesilih Bagus Muhammad Danis Arvano ingkang sampun kalaksanan pun kitanaken ing samangke donga pangestu pamuji mugi saged dados putra ingkang soleh dados putra ingkang pinter migunani tumrap yang sepuh nusa bangsa nagari tuwin agami amin Allahumma amin. Iki kebareng ngaturaken sembah sampun sugeng dalu pamriksa budaya dalu punika kebareng ing sakmangke sugeng amirsani kadang-kadang saking kaca rusosan saking bumi kang selang lindur ngiri suponya wiji ing sakmangke mundi dawuh pamanggugati suka parisuka suka sukaning manah mugi ing samangke saged katampi panglipuring penggaduk Fei nggih sugeng dalu Mas Safi sugeng dalu ki nggih iya alhamdulillah ki kanca-kanca iso saged pon ing kulon ki mereng kalumban sembah sapunipun katur kunjuk para pamriksa budaya dalu punika alhamdulillah kathah sangat luar biasa. Kathah sangat Mas di mergi mriku. Semanut. Jadi juga teman-teman live stream hari ini. Iya, ada YouTuber. Banyak banget iki sing mau sementara. Mau Viola Official, ada Mahisa Dharma, SGT Channel, ada WNC Studio, Duga Official. Ya. Heri Pule Foto. Anjir, sembahan. Mungkin nanti kalau ada lagi boleh kirim ke teman-teman di sini. Pon sunggoto kali lagon kang jumbuh kalian sumasono. Di Reni konco pradangga wiyetko saking Yoko Jopurso. Iki makarya Pams Production ada Masika Professional Audio anu ting juga ada nah, tak ya wis. Tak kira isih ana meneh. Sumangga kanca-kanca pun sunggoto kanthi lelagon kang jumbuh kalian swasana para-para ingkang sampun kepareng rawuh ing samangke bilih saged suka parisuka sarengan pun pinanggani iki mau ya ana dawuh ya dipinanggani Dik Peni aja nganti lali. Aja lali-lali. Ana sasmita pamundutan lelagon. Ya, saka sapa iki? Vito S Degan. Oh. Vito S Degan. Mbak Ven, Mbak Ven kok Mbak Ven. Mbak Ven request. Ya kan kasunyatan berdua. Kasunyatan, anjir. Bersatu. Masuk bersatu ya ora iso. Enggak bisa bersatu ya berdua. Teneh diurus nek bersatu ki engko. Nggih. Nggih, sendika dawuh. Nggih, siap. Lho, enten napa? Ya dalah metu tenan. Aku mau wis batin lho. Apa toh? Oh, aku kok tumben ya ora enek-enek. Yo, bondan sitekan kene. Ya ora apa-apa jenenge usaha kok ya, Dik. Iya. Dongake muga-muga laris. Amin. Para-para iki ingkang ngayahi karya iki apa jenenge UMKM. Heeh. Muga-muga dalu punika iso kelarisan. Amin. Rata kabeh berkastayanipun. Nggih. Mau ya. Ari mana buambar barang mau. Aku Oh iya, pojokan itu. Pojokan. Iya. Alah kita ning go pasangan terus jejen ning pojokan. Terus mojok. Iya, Mas. Ada Mas Mam.
Oh, tanpa Iya. seliramu. Aku nggak bisa kalau tidak sama kamu, Mas Hafi. Masa? Ya nenge guriki kok ya ronti. Lek ono liyane wae gak Ora apa-apa. sang ngono kuwi to, ono ra ono tetep kowe. Oh iya. Oh iya Mas, ini juga para penonton dimohon untuk duduk biar yang belakang bisa itu apa melihat depan. Bisa menyaksikan. Ya, bisa menyaksikan Tuh. jadilan. Boten kok ateges ngirangi pakurmatan saestu, Bapak Ibu para wusdanipun ing mbok bilih, boten kok ateges ngirangi pakurmatan kasuwun tenggah kemawon ing samangke supados ingkang pingking ugi saged merisani. Ora bangane bodan ke oko aku iki kon kuwi nertibke penonton. Nyambi ya Dan ya. Nyambi. Wah, muga-muga nyampluk kampil. Wah, Oh, tenang. tenang. Semono wae nyampluk kampil lho. Untungnya ra dhuwur sithik neh wonge. Dek ora maksudnya. kecer kampile ya.
Nggih, makarya lelagon panglipur mugi saged katampi panglipuring penggalih. Nggih Mas Safi. Ugi kala wau panyuwunan saking pamengkugati. Oh iya. Sasmita kang pun tampi ngersakaken caping gunung. Saping gunung. Iya dipinangkani kapan manut kanca-kanca nderek kanca-kanca Nggih, wiyaga. nderek. Arep dipinangkani sing dhisik kena kasunyatan wau ya Kasunyatan wonten. sik apa caping gunung sik manut. Apa arep liyane sik ya nderek. Pokoke sing penting kudu dipinangkani. Garapane kanca-kanca digarap sing kepiye. Oh manut karo urutane. Ya, siap manut urutan. siap sembah nuwun ing samangke pun pinanggani kasunyatan ugi salajengipun wonten saping gunung. Saping gunung. Siap kanca-kanca pradangga wiyaga sumangga kepareng ngayahi karya nyawiji kanca-kanca ugi Widyawati di Feni Puspita ugi samangke mboten kata lumpen ngaturaken sembahanipun sugeng dalu. Boro-boro seniman seniwati ingkang dalu punika ugi sampun kepareng rawuh boten kateges ngirangi pakurmatan boten saged pun sebat setunggal moko sawiji winates pangertosan kawula ing mbok mriki samangke namung saged kasuwun darahipun kanca-kanca yoga jabrusa mugi tansah rahayu kawilujengan kabarikan saking Gusti panglipur katampi panglipuring penggalih sembah sewu nuwun manut kanca-kanca garapane sing kaya ngopo Nggih. pun pinanggani kasunyatan tadi requestnya untuk Vito S Degan. Iya, Vito S Tegan. Iya. Kok orang gawake Tegan ya, Mas? Ngepek dhewe Dik ya iki. Tegane kambil kuning. Tegane, Gading. tegane. Gading ngono kae, kambil Ah, gading. Oh, iya. bener. Pokoke kepiye wae kahanane bakal tak lakoni Dik. Iki wujud rasa tresnaku marang sliramu. Nanging aku tetep ra iso, Mas. Ngapuranen aku. Ya wis. Ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging aku tak lakoni nampa kasuyatane tresno kowe sumanding mulya. Apuranen aku yen ninggalke sliramu. Nanging atiku wis dudu duweku. Gusti
Sampun pun pinanggani kalau wau pamundutan saking Vito Estegan sembah nuwun mugi saged katampi panglipuring penggalih. Ayo. Mas Safi. Dalem. Napas buatan. Pak Gadot. Enten pompo, Pak. Kompresor sisan. Yo ora tegel masa kompresor. Pompo tangan wis sing nek dihayati, nek kompresor nek dihayati, nek pompo tangan. Sos. Nggih ngaturaken sugeng rawuh Pak Guru. Oh iya, Pak Guru ya. Nek iki Pak dosen ke Pak Guru. Pak Guru tenan. Wah, ditekani poro-poro ya. Poro-poro Dik. Ya aku mau wis gawe story. Nganti kingko dipresani Pak Gadot tetep mati kutu ing aku. Ngono wis dadi screenshot dienggo story meneh. Lah ya kurang kepiye. Ning ya ora apa-apa sembah nuwun Pak Gadot. Ora apa-apa, matur nuwun sampun ditenggani. Pun tenggani ing sak mangke kasuwun berkahipun mbok bilih kersa paring gungan ing sak mangke sumangga berkahipun katur kunjuk kanca-kanca Yoga Jabrusa. Nggih, mbok menawa badhe paring sawer. Weh ora. Ora wani aku nek kuwi mbok yakin. Lha ya patut-patute ngono lho Pak. Wah, tetep. Mudeng apa nek ngomong nonton tak sangoni saka omah nyoking ku nyawer aku. Ngono. Kuwi mana kata siling. Nggih, terus pundi kenten aja, mbok beli wonten dawuh pun lajengaken panglipur menapa lorot rumiyin? Lorot rumiyin Mas. Sedeka dawuh sumangga pun lorot saking kanca-kanca iki. Oh ya. Nggih, sembah nuwun kepareng pun lajengaken manglipur kanca-kanca saking Yoga Jabrusa pratangga-pratangga wiyaga ugi sepisan maling ngaturaken sembah nuwun
Ugi katur kunjo ingkang hangayai karya kadang-kadang tim keamanan ugi Karang Taruna ugi sembah sewun awit sedaya pambiyantunipun panjenenganipun dumateng pamenggugati ing samangke pamenggugati mboten saged paring piwales menapa kemawon mugi saged andadosaken amal kaisanan katur kunjuk para ingkang sampun kersa paring pambiyantu ugi paring donga pangestu kepareng panglipur kala wau panyuwunan berkah saking pamenggugati caping gunung pun pinanggani sak menika kanca mbak pilih Pak Gatot kersa nyawiji lho Oh Pak Gatot jeneng deleng kok disong aku anggere model ngono kok disangga barang ae kepiye tene ning apa ya ora gampang nyonggo nampa ora gampang nyangga lho lila gosek nek kuwi ketahe mani piro ta juragane lekting iki lah mulih lekting tinggal minggu mulih ranggo lekting aja Mas Anung nanti lagunya minta lilo tim Anung lekting panuwun apa ya wis lilo tenan kita urung pati oh aku di tengah-tengah keributan aku suka keributan aku di tengah-tengah keributan Mes yuk pinanggani langsung dah udah mateni aku nggih monggo aku lajeng kondur seneng aku nek ini iya oke baik aku dilike ya Cah urutane aku sok kewolak-kewalik sih aku saben bengi nyawang Remangsamu aku ngene iki ora toh nyawa. Aku iki ngene iki ditenggani Bapak Guru. Koreksi. Sabun kuwi terus ngene iki lho. Karo dikoreksi lamun nenek kleru sak cakepan tenan. Bahaya. Watu awing kok kono kae ditana. Yen kuwi ya oke siap. Titik-titik. Yen memaceng aso mung karo senul kuning tamune banyu mili ya Mas. Ora mili Dik iki macet banyune Dik nek. Oh banjir. Nek mili tenah kurda mulih meneh ki engko. Kembang bae weton ku gunung manut sak garap-garap mulah. Pokoknya kita bers bareng-bareng. Bahaya, toh nyawa bersama. Lah wong sing disinau wingi bangsane lagu Nirmala, kasunyatan bareng tibot saping gunung Mutiar kowe. Mati. Ning ora apa-apa. Jenenge yoga-yogane wis kebal wirang tenan. Iya. Wis kebal wirang. Yoga wirang. Tenan. Wong kene iki wajah iki kur mangun-mangun kok. Kur formalitas kok. Sembrono. Aku melu kok ora kepiye meneh wis kadung tekan kene apa ditambah. Nek mau mangkat yo gasik banget mau. Aku ki saking tertibku tenan, Dik. Aku ki perkewo karo Yuda ki. Ya aku sik sabar. Pacitan Sarbi
bahagia kowe doan. Ya, matur nuwun. Heeh, ketuane guyang-guyu. Guyang-guyu. Nek bad buah. Duwemen. Nyorot raiku lho, sembrono. Panas dan aling-aling hutan panas sapeng gunung Yo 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 yo. Nadyan wadon sarta mane sak bawa terus keringet lagi iki. Dudu apa masa dudu sabun sampai gunung kok dudu sabun iki ya alon lagune digarap kanca-kanca natane ya kepenak lah iya alhamdulillah mugi saged katampi panglipuring penggalih pamengku gati insya mangke nadyan to ya digarap sak kamat-kamat kanca-kanca pokoke kek ana request langsung dipinangani bres pokoke aku tetep percaya karo Pak dosen Mas Bobi Saputra nih jare Jarot Alexander Kiano. Wah. Sokor bisa nyelpang bisa tapi reco ini ora ilang gone podo
Apane ya gumyak. Gumyak ya bres-bres ki mau Ya sing bres. marake gumyak. Pokoke seneng aku anggere rampunge cepet niki. Wah tenan jam 10 bubar ki engko. Lah nek urung piye? Kowe rak dhisik. Nah, aku mangkat dhisik mulai dhisik muan kena ya anak. Ah, iya, Pak Gadot dos pundi Pak Wile kersa paring gungan. Oh, jenengan Dewan Juri. Sendika dawuh. Sendika dawuh. Kalau aku sih yes, nggak tahu Pak Gatot. Ah, Kalau iya. kayak lo. Aku sih yes. Kamu kek malam hari ini. Ora apa-apa. Pak Gadot ki saiki madeg Apa? Dewan Juri. Apa iya? Apa iya jadilan idol? Mbah, oh idol apa to? Idol ku lak sing ku nyikat kae. Odol. Jen. Sembrono. Sembah nuwun. Kala wau caping gunung pamundutan tapi panyuwunan saking Pamengku Gati. Nggih. Sembah sewu nuwun ing sak mangke nyinarengi berkah pangestu pamuji katur kunjuk Kang Putra ingkang sampun kakitanaken di Feni Enten Mas. Mas asmanipun. Muhammad Danis Arvano. Sembah nuwun. Ingkang pundi putanipun? Ya adiknya yang mana? Sampun. Wo. Oh, ndelik. Waduh, lah iya. Wo. Wah, kuwi to malu-malu Mas Safi. Ora malu, Dik. Lah, Turu. apa urung garing to Dek ora ngadeg? Kowe wis model Wis. saiki iki tenan. 2 jam kowe mari. Apa iya ta? Kuwi sing model laser ngono kita. Model ora dikapak-kapakno. Model ora dikapak-kapakno kowe mau kok ya nggih. Muga-muga didongake dadi putra dadi bocah sing pinter, Nggih. dadi bocah sing soleh. Mikul dur, Mendem mendem jero. jero, asmane tiang sepuh. Apa kang dadi gegayuhan, apa kang dadi cita-citane bisa kesempatan Nggih, Dik. amin. Nggih. Ugi berkah iki nggo Mbah Kakung Mbah Putri. Oh, Bapak Bapak Suratman Suratman. telah Ibu Wasirah sembah sewu nuwun ing samangke kasuwun berkahipun katur kunjuk Kang Wayah. nggih. Saged tondayani sedaya lampah pasinaon dados bocah kang pinter. Nggih, amin. Dik Feni matur nuwun. Oke, sami-sami. Pangkat sekolah disangoni. Ngono mau lagune Wih, donge. Wis senengane. telat. Wiwit aku isih bayi. Asik. Iya. Kok dadi beda ta, Cak? Mesti wis sepule kur nana terangane iki. Ngono iku patute mau, kudu mau. Backsound ngono ku.